sampun tapi arso boten sanes anamu minongko jute amun wonten pun budaya saking para luhur ngantosot punika dipun pundi kang sanget lestari mureng gateng para wayang kan kemana baik regine swasana lan tindae kahanan kapiarso ugi uparapen sesajen nika tetegan ingkang dipun wujudaken warna-warni anggone sang raja sepun ulang sami uparapen ingkang sampun kajabaraken mawa makna kang jinu tegesing lamun dipun si soko sini kucam kacerita sini ingkang kawito
Thank you.